Bismillahirrahmanirrahim. Surah Hud Makkiyatun te surat Hud Makkiyah illa aqimis shalah kecuali ayat aqimis shalah tak ayat au illa fala alla katarikum utawa kecuali ayat fala alla katarikum ba'da ma yuha ilaika sampai wa ulai kayut minuna bil ayat mi'atun wasnani au salatun wa isruna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Allah alamu dan pengerto bimuradihi bidalik lawan kersane Allah ning alif lam. Hadal tawiki ku kitab kimat engkang den kukuhno, engkang den indahno apa ayat pira-pira ayate Allah. Diaji bin nasmi kelawan keagungane susunan, kelawan susunan sing menakjubkan. Wa badi ilmaani lan indahe pira-pira maknane. Semua fusilat mengononi dan jelas nopo ayat bujina tegese dan jelas nopo ayat bila kami lan pira-pira hukum wal qisas lan pira-pira cerita utawa wal qasas lan pira-pira cerita wal mawa'id lan pira-pira mau'izah millatun hakimin khabir millatun hakimin sanging arai sing bijak khabirin tur tegese bijak manane Allah tegese Allah Allah ajarane kitab Quran Allah ta'budu illallah. Arab yen orang ibadah sira kabeh ila Allah kecuali ing Allah. Innani sak temne ingsun aku maring sira kabeh mirsani Allah. Iku nazirun, iku wong sing ngekeki peringatan bil azab lan siksa. Ing kafar tum lamun ngafiri sira kabeh. Wa basirun lan ngekeki bebungah bisa lan ganjaran in aman tum lamun iman sira kabeh. Wa istaghfiru lan ento jaluk sepura sira kabeh. An dene kelakuan istaghfiru jaluk sepura sira kabeh robbakum ing pengiran sira kabeh. Kowe jaluk sepura minasir ki saking dosa sirik. Nek kowe jaluk sepura sumatu gumongkon ni tobat sira kabeh. Irji'u tegese bali sira kabeh ila imare Allah. Balik ngakoni eksistensine Allah. Bito ati lan taat. Yumati gumongkon ngekeki seneng-seneng sapa Allah kum ing sira kabeh di dunya ing dalem dunya. Mata lan kesenengan katana ingkang bagus. Binti di aisin kelawan enake penguripan wajah ati rizkin lan jembare rezeki. Ila ajalin semua maring batas musaman kang den tentok. Wa ti ajalun musamma iku al-mautu kematian. Wa yutilan paring sapa Allah bil akhirat ing dalem akhirat kullazi fadl. Ing saben-saben wong sing duwe keutamaan sil amal ing dalem amal. Fadlahu ing keutamaane kullazi fadl. Jazaa'u tegese ing piwate kullazi fadl. Wa in tawallu lamun ning sira kabeh fihi tetep ing dalam dawuh wa intawallu satu idata ente buang salah sine taklur. Sangka dawuh wa intawallu. Tur itu tegese mengo sira kabeh, fa ini mongko sak temen sing apa pun kuwatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Ada bayaumen ing siksane dina kafirin ingkang gedhe ingkang prahara. Wa ti ada yaumin kafir yaumul kiamat iku dina kiamat. Ila wa iku maring Allah marjiikum te bali sira kabeh. Wa ta awala kum bisa ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Wa min bulan setengah sing seata bute ngekeki ganjaran wal azab bulan ngekeki siksa. Wa nazala lan tumurun kamar wal Bukhari Anis ni Abbasin. Fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man iki ya pasti ngrasa isin sapa man. Ayat Allah ento persepen sapa man maksude teng berak utawi buang air besar air kecil kolam. Awi jami auto jima sapa man payus dia utawa payap di mongko tumeka sapa man ila sama maring langit. Wa kiralan den dawuh fil munafiqin te ayat iki turun ning wong munafik. Ala innahum yasuna sudurahum yastaqu min. Ala ilingo innahum satene munafiqin yasuna iku padha membusungkan sapa munafiqin. Sudurahum ing pira-pira dadane munafiqin. Lihat takfu supaya ndelik nggih bersembunyi sapa munafikin minusange Allah nyongkone ngoten ala ilingo kinat tasuran alikane nutupi sapa munafikin isabum ing pira-pira bajune munafikin ya taghattauna tegese gawe tutup sapa munafikin dia kelawan siap ya lamu pirsa sapa wa ta'ala ing perkara yusiruna kang padha ngrahasiakno sapa munafikin wa malan perkara yuklinu kang padha ngetokno sapa munafikin. Fala yubni mongko ora iso nyemugeno apa istighfar umum apa olahe delikane munafikin tawa delik-delikane munafikin. Inna wa ta'ala Allah alimun dating pirsa bidati sudur kelawan gumberjete ati.
bima tegese kelan perkara fil qulubi kang ing dalem ati. Iki kula terang sing masalah niki. Wa astaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatikum mata'an napa hasana. Terus ngeten nggih. Tiyang sing pun istighfar sing atine seneng pangeran nggih. Atine seneng pangeran obat. Iku mesti uripe, mesti yumatikum mata'an napa hasana mesti. Kula niku ngrasakno tenan. Kula nganti sakniki sering diri kalian tonggo-tonggo dianggap urip paling ayu. Ya itu tadi ya. Kalau orang nasional atau cara berpikir tidak religius, itu nunggu nikmat misalnya pegawai ngenteni tanggal 0. Nah pengusaha ngenteni sukses. Nah usaha bisnis ngenteni sukses. Tapi kalau mental seorang mukmin sejati boten. Mulai berangkat cari nafkah ngrasoi kerja. Kasil ra kasil lagi ngrasa napa? Ibadah. Nanti dikekno anake dirasakan betul nggih ngrasa napa? Ibadah. Iki sing disebut yumatikum makan napa? Wong tiyang nak mukmin tenang, roh pangeran luwe lah. Misale ngaten. Sampeyan ngekeki cayatin dhuwit 2000. Mampu sampeyan memang 2000 seneng. Gusti jenengan kok takdir kula ngamal teng cayatin, jenengan mirsani. Jadi sampeyan tersanjung karena ngamal sampeyan ditinggali pengen. Ya sudah begitu terus. Karena kontrak kamu dengan Tuhan, amal saja, apa saja nikmat. Mau kelar ngopi, mau bersyukur ya Allah. Jenengan maringi nikmat kula saged ngopi, saged ngeteh, saged semua nikmat disyukuri. Nak dia kemungsuhan bos. Kenal presiden kecewa berada jadi menteri musuh, paham ya? Wadal kiai kenal bupati seneng era karuan. Tapi orang wong sing hak urip-uripe kenal presiden kecewa ra karuan ditirang. Lalu nanti ditanglet. Gus, sempurna sampai kenal presiden bangga atau orang? Ya delok. Nah, dari awal yang pengiran ya bangga orang ya. Lah kita awal yang pengiran rasa kenal presiden itu iso. Tenane begini wong kenal presiden ora seneng iki. Saiki tak paling itu kalah mbek Anita Bima itu. Wis kenal tapi kecewa. Orang mesti oleh goblok ora bareng. Orang sekeliling Pak SBY, yang sekeliling Gus Dur, sekeliling Soekarno itu dulu Bung Hatta itu keluar dari Dwi Tunggal. Padahal tak urip-uripe kenal Soekarno, paham ya? Yusuf Kala akhirnya dia bisa PSBY. Kalau kenal presiden bangga, mesti Yusuf Kala juga bangga, mutung. Orang itu apa? Bangga. Pak Anggito tadi gitu apa? Artinya nggak ada jaminan kalau kita kenal presiden itu lebih baik dan bangga. Nah, kalau sering dilaporkan, kejenangan kampus tak kenal pejabat-pejabat. Ya, pejabat itu so ngaku saiki lho kenal pangeran. Suwan, syukur menjadi kenal apa? Pejabat. Aku kiai cukup warai bodoh. Aku ulama cukup warai bodoh. Akhirnya malah ada berarti kalau selama ini jadi kiai lah ya salah. Orang terima salah, bulat ya. Orang terima salah tapi apa? Wong kenal pangeran, syukur kok ngenteni kenal pejabat duwe-duwe. Lho kula umpama sampeyan pakai bubar nang kula, sampe kula bubar, kula tetep syukur. Sampe syukur, ya tetep syukur. Lah syukure piye? Syukur kok tau dhuwit menan ning donya, Gusti tau melok rame-rame nyekseni nek jenengan kok ana ngoten Bang wis pokoke. Ya tetep syukur. Kula tak metu hikam, jarene hikam ngeten, nikmat ning donya mok loro, iku nikmatul ijad wal imdad. Kita wujud itu sudah syukur. Alasannya ya. Bapak syukur ya. Gara-gara kita wujud tahu roda rame ning dunya. Nah ono sing gawe ono sing ngatur. Jadi Gusti, dengan saya wujud kula ikut bersaksi bahwa engkau ada. Nah terus, tapi kok kan ora meneh. Wong manusa ora ono meneh. Dalam teori Islam kan gak ono meneh. Mergo cara teori Islam bar mati ku jek ning swarga, kok ya nyekseni kekuasaane Allah. Lah wong nyekseni kekuasaane Allah mesti enak. Lah mesti enak iki dadekno dekne didapat swarga. Mergo ora wujud ning seni pangeran mbek bengok-bengok ning roh. Paham iki? Beda mbek wong sing ning dunya ora tau kenal pangeran, kenal iku mau barang-barang dunya, rupane ora dikut sumpah. Nek di masalah sumpah kan untuk diterusno neraka. Paham iki? Dadi iku pun janjine pangeran. Ini penting kalau aturakan karena kita ini sering salah kaprah. Soalnya kiai kenal presiden itu bangga. Kalau orang mau diterbir kenal biasa. Kalau diterbir merti biasa. Kalau nanti kakak di waktu bupati biasa. Kalau visuali bupati biasa. Ini rata anggap bupati. Soalnya tuan aku anggap santri.
Tak omong ya, misalnya, suara aku tak bersama. Wong orang tua ini ada rakyat, tapi ini suara aku tak bupati. Tak omong ya, misalnya, lari itu, nak ini itu sudah di santri, mana orang ada keluarga. Jadi adil, jadi apa? Nah, aku rono benci mlebu lah, tapi ada ini tak mlebu ya, aku jadi gentenan, apa? Kita ini sering bodoh. Allah itu dekat sekali. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni. Dan kita tahu yang menciptakan kita ini Allah, yang punya bumi itu Allah, yang punya langit Allah, yang punya air Allah. Kalau Allah bisa kita kenal sekarang dengan keadaan kita yang sekarang juga, termasuk saat kita miskin apa? Kenapa kamu kenal Tuhan nunggu sesuatu yang belum pasti terjadi? Membuat jadi kiai itu terus kenal menteri, proposal gampang, ranikmat. Jadi mari ranikmat cara berpikir gue itu. Mengapa ngerokok nikmat kok ngenteni A, ngenteni B, ngenteni kenal presiden udah mesti bangga. Mosok ora mesti bangga. Ada sing akhirnya mutung nggak bukti ra bangga. Paham ya? Nggak ada jaminan. Monggo kadang bayangno kalau nanti berpikir nakal, tapi kalau yakin diri dari pengiran, artinya nakal lagi diri dari pengirannya. Kalau nanti mikirnya, nanti nabi ku yo kok aneh, ndekne ku yo nabi jindut bangsa dunia. Kadang nggak ngendikan uraan, tapi tangan-tangan yo bener. Kadang uraan yo penting, gue nyelamat no Islam. Tapi bener. Misalnya nggak nabi tahu ngendikan nggak, waktu biba ilayya min dunyakum atibuan nisa. Aku nak urusan dunia, itu tak senengi wong itu. Tapi dikawin dari orang selingkuh, pada salah apa. Kesannya itu arogan. Terus Nabi jadi terus ada, waktu rotu ini di sholat, tapi tenangnya rohku itu nak apa? Pulau itu bayang, pikiran pulau itu nakal saya. Umpama Pak Presiden itu film. Tuan delok ya, Ahmad Dhani dia film ayat-ayat ini. Bahwa nangis itu nangis ceritanya apa ngenet ra iso ngono, paham? Kok gambaran itu ono wong wis ganteng disenengi cewek loro ae. Iku ora bingung carane ngatur. Dari ono wong delok nangis. Nangis jadi harus ceritanya apa harus nanti bojo loro. Ndak artinya begini ya, ini teorinya Kanjeng Nabi. Orang yang jabat jadi manajer direktur atau apa saja, asal wong lanang nek matine tetep wong wedok. Jadi tidak bisa andekan kue urip sederhana itu selesai. Misalnya wong nang hotel berbintang 5 dengan segala fasilitas. Kok ujung-ujungnya nek mat tertinggi ngeloni wong wedok. Iku padha mek sampean yang kono gubuk mburi omah. Artinya bisa disederhanakan amru hadis dunia saja. Mana tak lem tenan, kanjeng Nabi wong pinter tenan. Lenda, sekarang gedung di tingkat 7, mewah lah. Ujung-ujungnya nak wong lanang, nek mati mergo ngloni. Lah saiki sampean tak bedheki. Kowe turu ning kono tanpa wedokan, ambek sing turu ning gubuk nganggo wedokan, padha-padha bisa senengi milih ndi. Lho kan milih ndi. Lah jangan-jangan presiden-presiden sering ngeluh. Nak roh artis-artis, ora presiden, ora menteri, tapi wedokane ada. Artis yang ngeluh bergorok presiden kuota kan kok ngeluh ya asal dia menungso mesti kodo. Lagi ini yang ngeluh wah aku ora pantes nyorot. Yang ngeluh bisa kira kan begitu. Sama, malah bener Kanjeng Nabi, nek mate wong padha mulane dari wong sufi. Kowe rabi papat sing kloni yo iso. Di berat tak minta sing mbok pangan tak piring. Di kamar 5 sing mbok turu yo mesti sito. Di kamar 10 sing mbok yo mo siji. Mbok bareng edan jenenge apa? Lagi di kamar kono, kalau suka. Ben ora rasane kabeh tiap jam turu genti, ora nyaman lho tiap jam. Paham gitu? Artinya sama. Mulane kadang kula termasuk ulama dalam hal ini kula cara berpikir nakal dan saya yakin kenakalan saya itu dalam hal ini diri dari pangeran. Ternyata untuk punya nikmat yang kelima itu sama. Presiden sapa wae takoki nek mate dadi wong lanang tetep kumpul wong wedok. Kiai ya sama, orang amam ya sama, bajingan juga. Makanya kalau Nabi ngendikan waktu biba ilayya min dunyakum atibuan nisa'ata sebagai manusia senangnya perempuan. Itu cara kula normal. Dan itu satu filosofi. Kira usah iri jadi presiden. Kira usah iri jadi bupati, saya nggak bupati, presiden, gubernur. Jak kumpulan tak mata.
Gak ngono Pak, kowe tau seneng tenan dadi gubernur kok seneng tenan perkara ngumpuli wong mbok senengi. Oh, harus karuan yo ngene. Sama nanti jawabannya apa? Lho niki ilmu lho, uraan tapi napa? Dan itu Quran ya biasa bicara gitu. Zina linnas kubu syahwat minah nisa asal cek menungso nek mati urusan begitu. Saya tidak yakin kalau presiden Kristen seluruh dunia gak tahu iri ya mbek di masalah Playboy. Mergo ora juga tapi babonane akeh. Sing kiai yo ngeluh mergo dene ora iso. Misale, tapi nek sing seneng tahajud gitu selesai dan dene di dunia dhewe nikmat. Lalu goblok-goblok kiai, goblok-goblok wong saleh itu sing ora seneng tahajud. Wis kere ngeneng, paham apa? Nah, kalau dia sudah tahajud bertahta sendiri, napa bertahta napa? Sendiri. Lalu ketika ulama-ulama buat tahajud syiarus sholihin, wa'idus sholihin, wa'arusus sholihin. Tahajud itu adalah pestanya orang-orang soleh. Paham ya? Jadi ya nikmat sekali karena sudah bersama Tuhan. Ngorobi Adawiyah sekali apa pacar nangis. Jadi karena malam bersenggamaku dengan Tuhan selesai. Wah, berbeda nak kalau pangeran itu kayak pasangannya. Saking asiknya dengan Tuhan. Jadi sama, kalau sudah begitu, kenapa kita atur? Gak perlu atur. Wong sene nggone hotel-hotel mewah, ujung-ujungnya senenge mergo wong wedok. Lah kowe nek omah bubuk ujung-ujunge senenge ambek bojomu padha eleke iku. Sama nek mate ya. Sama. Engko kono tangi turu senenge kopi kopi panas. Kowe senenge kopi panas. Misalnya kowe ngono kowe. Tapi kalau kono sing kelas A, nggonku kan kelas C. Lah ngeluh ngene iki mesti mari tambah goblok. Oh wis kere kok ngeluh barang. Paham ya? Dadi ngeluh memperparah kegoblok. Mesine ora ngono. Aku Gus. Umpama ngombe kopi kok sing wong suge-suge malah ra enak Gus. Bukan sing tangan, gak kuat aku. Jadi aku ngombe sing murah aku pas. Iku wis enak ra usah utang. Tangan mesti cara berpikir ngono blok-blok paham. Lho kok ngoten kula dadi kiai tak pikir. Lho kula nu nate wonten menteri tengene kula tengene bapak kula ora masuk. Mergo tangan malah goblok. Jadi misalnya kados kula kelare kopi rego 10.000. Kok kepengen saya 50.000 wis bukti goblok. Wong aku ngopi 10.000 gara-gara ra utangan nek mate ra karuan. Nah saiki aku seneng 50.000 malah utangan gak. Salike di bojo elek. Tapi dirasakno juga kan artis ayu Gus. Bojoku kan pencet misalnya sampean ning ngono. Tapi nikmat itu gelem mbek kowe. Lah saiki kowe tak artis ayu terus terus dianggap putih, dianggap sama mati loro. Blok-blok aja. Tetep enak sing elek iki mergo gelem. Timbang kowe jajal artis ayu ning kono dianggap satpam malah loro ati, paham? Paham iki kalau maksud. Jadi Allah nekdir kene bojo elek kuwi nek mergo sing gelem ya iku. Mergo umpama kowe sing ayu ora tiga gelem malah kowe sing disiyo. Wong syukure kok ora iso, paham? Ora dewe Allah ibadah paling cepet kok pengiran taqwa ala allakum taqwa. Jadi wong kon takwa ben syukur. Mergo wong nak takwa mesti gampang syukur. Mumpun mesti. Jika sesuatu wis nikmat tenan, kula ngrasakno urip ngono. Kula ben ate melarat ge nikmat, sakniki jek melarat ge nikmat biasa mawon. Wong kula nu kiai Rembang paling boten roh biru iki iki biasa mawon. Baik kula dianggap di pengaruh langgar calon bupati sowan kula iki biasa mawon. Jenengan ora melok-melok terus melok apa. Ya melok-melok dukung mendukung. Ulama kon melok-melok. Ulama wis pokoke seneng tahajud, seneng akhirat. Tapi ning dunya kan mesti butuh ini. Lah iki sebenarnya butuh bupati malah ra iso bayang ora butuh pangeran. Kowe ulama ora kok warai ngono-ngono iku. Kita ini harus konsisten ya, dengan teori napa su. Paham ya? Jadi kanjeng Nabi itu hebatnya ngomong. Inna woha la yastaqi minal haq, dari kanjeng Nabi. Allah itu tidak malu membicarakan sesuatu yang ternyata teori Nabi sederhana. Ketika Raja Romawi punya istana, Sayyidina Umar tahu nangis. Mergo sowan kanjeng Nabi pas film teng tikar, waqat asarot fi jadati. Mangane sampai bekas teng gegere. Ya Rasulullah jenengan sing marate, para raja-raja itu tidur di singgah sana. Jenengan nganti ngeten.
Dari kanjeng Nabi mali walid dunya kok artine apa lek. Tapi Nabi ora kalah terus-terus. Terus paling bojone dia. Tiga kanjeng Nabi. Jadi artinya begini loh. Sama. Jadi misalnya hotel-hotel sing mewah, sing ono air mancure, ono penyinaran lampune, ono kolam renang macam ora ono gunane kabeh. Asal dhek wong lanang senenge ngeloni wong. Wis, iku padha mbek wong-wong sing padha marate selingkuh ning gubuk. Paham ya? Sing padha maksiate, contoh maksiat ya maksiat nih. Sing ning gubuk ya selingkuh maksiat asik, sing ning hotel ya selingkuh maksiat asik. Cara ditakoki sing marep ning ngene, tapi bukan enak Gus, wong ayu ning hotel, tapi mikir bayar ora usah. Lah kok kowe dipikir ning kono malah bar dicekel satpam mergo ora keluar, Bos. Paham? Tapi bojoku kan elek, kono kan wong ayu, tapi elek gelem kono wong ayu misoi kowe ujar-ujari, malah ra enak kok. Mergo nglecehkan ku. Ora ana sejarah wong sahabat tak dilecehkan. Pengiran wis pinter, desain menungso wis pinter. Dadi wong larat iku ditetir seneng padha larate. Mergo nek sahabat wong tuga, ora ana wong sahabat saat dilecehkan. Nek pengiran wis pinter. Mulane nek ana wong ayu nglecehna kowe baru Pak. Mergo ora nganti ra nglecehna kowe kepengin malah lara. Berhubung nglecehna mesti kowe terus ora kepengin. Lha iku maksud ilmu tasawuf kabeh ana hikmah yo ngene iku Pak. Pak, kulo nu bangga boten dikenal menteri presiden kulo bangga. Misalnya Jimen dikenal gitu bangga ke biasa mawon. Artinya ya biasa mawon. Santai no, rek nek ngene kesimpulan wis santai no. Mun tak final no. Artinya makanya sekarang kan banyak kiai-kiai yang enggak punya nyali menerangkan hadis-hadis kasus waktu bisa ilayya min dunyakum atibu wan nisa wa qurratu aini fit. Kita sebagai ulama harus punya nyali menjelaskan. Tidak apa-apa. Kenapa? Toh memang begitu ya. Wes lah sampean mulane harmonis di bojo itu penting. Bojo itu pintu swarga kan. Elek-elek lain dadekne swarga. Mun elek-elek lah dadekne apa? Ya karena itu teorinya kan. Orang-orang yang di hotel mewah, yang di kafe-kafe mewah, ujung-ujungnya peksane ya urusan dengan perempuan. Nah, kamu yang di rumah real urusan engkau ya perempuan kan sama. Artinya saat urusan gedung yang mewah disebut podo air ana. Makanya perempuan ngendikane Kanjeng Nabi, perempuan nak tepat iku dadi cagake dunya. Kalau bojone sampean barang itu mesti dadi cagake dunya. Mergo nglayani wong saleh ben gak kedampalan, ini mesti swarga kok. Bojone sampean barang mesti swarga. Masa judes welek tetep napa? Tetep swarga. Mulane dari Kanjeng Nabi, nikmat wong mukmin sempurna iku nak duwe bojo salihah sing membantu kesalehan suaminya. Lah ciri utama wong saleh agak selingkuh. Lah kira selingkuh rak baru kaya cek elek iki lho kan. Wah, lha ciri utama saleh ora gak zina lho. Lah kira zina baru kaya cek. Berarti cek elek sak apik tenan iki. Mergo bantu kowe gak iku siji. Terus dibantu pikiran ra kelan tuku yo baru kawisan. Paham ya? Ini penting harus jadi filosofi. Makanya Nabi masuk guyon lagi tetap banyak mutiara sek. Katanya uraan Nabi. Waktu biba ilayya min dunyakum atibuan bisa. Nah urusan dunia aku seneng ngomong itu. Maksudnya boten koyo dibayangno tiang-tiang dipersen buat. Bisa di filosofi. Terus presiden Amerika lah tetap nek mati urusan wong itu. Kue ra presiden wong larat nek mati urusan wong. Omno Clinton ya tau ngeluh, kalau jadi presiden apa nek mati Lewinsky wae kasus. Ono ya tau ngeluh. Paham ya? Sementara ora presiden si pasno tau ngeluh. Lah kowe ra tau, menawa kowe ra tau ngeluh, ora dino seneng lho. Enak dadi wong saleh ora dino bangga. Ora rasane kok bang. Enak-enak wong dadi wong saleh. Mulane wis sampe kowe ra dino jeneng goblok, saleh goblok. Saleh apa? Goblok. Nanti di saleh sing pinter. Mitra Zino ya bangga bergora. Murah Zino kok menurut Gusti, kok larang barang enak, kok larang Gusti. Iya, sampai soleh kok ngomong. Soleh kok gitu ngomong. Pada waktu soleh 2 blok. Ini apa? Ya tetap soleh, tapi 2 blok. Apa? Paham ya? Jadi Nabi itu cirinya nggak. Kadang kesannya arogan. Tapi itu real. Sebetulnya dalam kehidupan pasti begitu.
Wong bener wong tasawuf, kalau ngomong wah wae mewah kamare papat, longgar kabeh. Ndak ape dituruni kabeh. Ayo tetep dituruni sih. Lambune akeh tak lemari, ndak ape digo kabeh. Berarti tak pintal, ndak ape dipangan. Wis podo. Sama. Kulo niku santri-santri kulo sering tak ken mangan iwak pitik mbek daging ayam. Minimal tak ulang pisan tak omong. Masakan ning hotel paling mewah itu ujunge menu dasare ora kok daging kambing ya daging ayam utawa cumi-cumi. Ya padha. Bedane nek ning hotel darani seafood terus ning opo regane larang. Arane gone buatul darani nus pirang modalane terus murah. Sajane materine yo. Ada wong suka yang mangan cumi-cumi, kita wong larat yang mangan cumi-cumi. Wong juga yang mangan pitik sing asal usule mangan kotoran manusia, kita yang mangan pitik sing asal usule mangan kotoran manusia. Ngono kan sepele, asline kan sama. Mulane Kanjeng Nabi delok dunya wa halaka ilama akal ta apne tawala bisa beka. Kowe ning dunya ora mau mangan terus ngising, bariku nganggo klambi nganti rusak. Jadi Nabi nak ngajakno dunya kan ya ngono-ngono iku tok, ujug-ujuge mau ngono-ngono. Misalnya hotel paling mewah, untuk paling nikmat kongkol-kongkol yang kafe. Wah, bahasa engken. Pate ya ngopi, ngono ae. Pate gini apa? Ngopi. Tapi ngopi ini kan lebih hotel yang teras. Kalau lebih malah nanti mau teras, sawah mau ngambil. Wah, syukur ya berarti. Sawah nanti mau teras, sawah apa? Tapi kalau mau pulang renang, paling 50 meter persegi ono, jorok itu. Ini raiso syukur, blok. Nah itu bisa dilatih. Kalau modal hati kita takwa seneng pengiran, nek kabeh kalah mereka nopo. Itu sampai. Jadi wong soleh yang kalah kita. Kita wong soleh itu bertata kudu enak. Kulo yakin kebahagiaan saya saat ngajar begini lebih bahagia ketimbang mereka sudah mendapatkan uang banyak. Nah tapi nak aku ngeluh kepengen juga digoblok kita, paham ya? Lah kulo ora kepengen jadi wong goblok ora kepengen. Mana ngerti parani calo-calo maklar politik mesti tak. Gus boleh dukung nih Gus mungkin pondok itu. Pondok itu raja jiwa orang lo. Tapi nak jadi ulama raja jiwa keduanya orang lo. Jadi kita ini harus konsisten ya, mendidik umat supaya mudah syukur. Dan itu dimulai dari rasa nyaman dengan Tuhan. Kalau sudah nyaman dengan Tuhan, kita mudah mudah. Dan syukur benar-benar inti takwa. Jadi pengiran apa? Satu orang apa? Lalu aku bersyukur.